Nyapol sapi wedhus ora gelem golek dhewe. Wis tak tuku, tak dekne omah. Malah ngene iki dadi buruh no carane ngene. Panas e koyo ngene. Heh. Bos. Anu resi ono. Golekne timba, timba golekne sak piye? Ayo wangi. Awakmu to, Bos. Kalih ra. Ora kalih. Bat kowe. Iya, Bos, iya. Diangkrek ngarep tulis sak. Utus ae kok. Sing duwe mara ta ya. Apa kowe ha? Nah, teh sokor. Nah, juga ya. Yo. Wah, tane iki dingu. Oh, awake diri te bandane mbokmu ya. Rasakno ya. Yuh, iso ngeneki to, Bos. Piye kae? Bos. Bos. Hah? Toman. Ini nyambung, Mbah. Mabuk ih. Saya berdetak ya. Weh, tuh. Betak engkar. Ya, kayak mah mantap. Dan mana lo kira bisa? Lo Pak Sultan dia. Di Kang Bul. Kang Bul. Gawat Pak Ton. Iya, Gawat Pak Ton. Gawat. Bang Mul. Gawat. Gawat piye to, anu Le? Gawat piye? Bang Mul. Ya piye? Semasut. Lah iki sandale ning kene. Iki mung ceritane dowo lah. Tok. Ayo. Wes, ayo, nek ngono yo. Wes. Bingung kok malah ditinggal iki piye to? Yo alah. Enak apa to iki? Mul, Kang Mul. Sakjane piye to? Bah, iki masuk angin meneh iki. Langganan masuk angin meneh iki. Pucet kabeh sikile. Wah. Oh, rasa ora? Ayo kerutuk rasa ora?
Beh. Kayak ngono muni kabeh iki. Mata nih orang nyawang. Ngedet dogok ya kan. Weh. Jadi iki piye iki? Sorry, Bos. Sorry ya, Bos. Kuwi lho, polamu kok dia kan Panik, Bos. piye kan. Panik. Bisa-bisa wong ranjang sampai itu teko rai. Iki piye keadaan iki? Iki langganan masuk angin iki. Wis sing anu ae. Sing tenang ae. Oh. Hei. Tak mesti komandan iki. Hei. Wong milahing tak tekakne aurane. Nasi padang, sego geprek, soto, pecel. Sah. Bangga. Oh. Coba mantra pula tonton. Lek ngene ramane ton. Wah. Ya ton. Piye piye to? Kowe iki ora ngerti. Wong kok ngene iki langganane masuk angin kok. Kowe ngerti apa kowe? Delokne saiki, sawangan tenanan. Penyakit kaya ngene kok. Cuma tak tekane kayak mau. Hei, sawangan. Le, sawang tenan le. Iki pengobatan tradisional. Wong kanggonan masuk angin, langganan. Kaya ngene iki. Kon celuk sukmane. Wis. Iki. Ngek. Pengalaman sawangan tenanan. Oh beli ya, bendang cepet sukmane menyatu. Dia umum sawangan. Hes, sawangan tenanan. Oke, sawangan gitu. Sadar toh makan. Domongi pengalaman. Iya. Masuk iki. Iya, ampuh kok. Oh, masuk. Wes sip. Aduh. Apa iki? Ya, ya iki mari-mari iki masuk angin iki wes. Masuk iki yang warung iki. Kenapa tak? Tambahane mayar. Domongi ya. Lho, Kompres duit mari ya. Lah, mak pelolong, matane mak pelolong. Dunyo mbok kira akhirat. Beh. Akhirat ya. Nek me dodaline untung kabeh. Piye iki sik nang donya. Dunyo iki. Piye wis tak. Wes. Waras to domongi. Wes langganan awakmu masuk angin. Wes. Iki pengen tuku apa awak? Yang warung iki kok. Yo. Yo ngono kuwi lho. Lek wong ki yo. Nek duwe duit aja sok turut sawah. Lah mau dikirim lho. Iki wis sore. Aku kesel kaliren. Aku yo kesel. Kang Mul. Apa kowe tok sing kesel? Masuk angin terus dadi wong. Aku yo kesel kan ngeret. Masane enteng kuwi. Awake cilik bobote kena kental. Bandule mari abot iki. Umume lek ngirimi jam 12. Mangane ya jam 12. Lek ngirim sore sampai maghrib kuwi jenenge buka. Buka ya apa kowe poso? Lah ora no kene kok poso lho. Wah, jane genah ora lho. Awakmu iki genah panganane genah karo gendon dijegal ngono ae. Kok pangga mbok rasane kuwi. Jane gatekne omongan ora jane mang. Lah kowe ya ora omong kat mang lho ya an. Omongmu cek tas iki, Wis genah ngono acarane genah.
Kuwi wis dikirim jam 12 karo si Ayu. Tapi karo gendon dijegal, dibacok gendon ke. Tak rangket ning kon alas lho. Mangkane kudu ngomong, dadi kancane tak ngenteni sampe kaliren. Ngono sing mbok salahne sapa arepe? Ya ora nyang sapa-sapa. Lah makane kuwi ben ro critane ngene iki critane. Oh ngono, gendeng iki bahane boto nek gendeng. Lah ngene sing salah sapa le? Sing salah. Sapa? Salah. Terus Sapa? Dos. Sing salah sapa? kok iki kok tingu kaya entung piye iki? Iki panggara demi bahasa apot iki lho. Angel jak ngomong gak nyambung. Lah genah-genahno. Iki mah ngirim, Ayu ngirime to. Ngirim tapi ora teko nggon, dijegal, dijaluk. Lah kae lho rantange aku mulai. Ayak kaya sampe semaput ngenteni. Tak gatekne iki suwi-suwi ora tata belas utekmu iki. Jajal terus awakmu. Ah, saya genane awakmu. Pancen yo awakmu kena musibah, Mbah. Yo rasa nyalani sapa-sapa. Pancen gendon yo bangeten kok. Wong tuwek iso kaya mbadok kaya dibadok dhewe yo. Tel. Terus iki ya iku iki. Ya yo. Cek kuwi lho nyapo kene kono iki. Mbok kene lho. Kene lho kene. Ora usah anu, peh. Nanti salah iki. Ora ngono kaget kok kaget. Mulia mana? Mulia. Ya enggak salah mulia. Mulia mana? Mulia mana? Pro ngarit tok. Tambahi no. Tambah anggih lagi penak apa piye anggihmu iki? Lha apa kemasane ngarit penak? Musim muda nih. Bapak terus kan nggon aku kono lho. Syukur ra karo angkae kono syukur ta iki. Kae pinggiran kae klonjo tok ya. Lah opo pijet no. Wong ngeret-ngeret ket mang yo kesel awak lara kabeh kok. Bengkol panggah omong tak bali jasmu iki kok. Yo ngono tak tokne kono nek bongko mbok ben. Wis teng. Wong ngarit. Kok kenyeh ae yo yo. Yo moy kon mulai ya angel men lho. Oh, tak. Wes, saiki Kamul. Iki terusno lakone tenanan iki. Dadi Yo, kan angin iki gede. Tebuku ambruk kabeh. Kowe golek wong. yo oke. Wes. Kae si biyen sing tau mbok jaki sing nganggur kerjaan kabeh. Yo. Kae ngetek-ngetekne tebuku. Wes. Paham ra we? Paham, tapi lek wayang kirim lho ya. Sampai Surabaya lho. Kesane wong-wong kok. Jak ngomong kemang mosok gak nyambung genah-genahane kayak emang. Iya, paham memang. Wes, memang ngono memang awakmu mbale wis rasa anu meneh. Wis tebuku rusono. Ya. Oke, wis, Wes, masuk. nek ngono aku tak bali. Ya. Yo. Ya. Ya wes ngono ae. Oke.